Jajan dan saya. Boleh. Dalam dukung berdagi. Suimen toh. Yo se. Dan itu hukum enak ini. Yo tak istri kaya tak. Oh tema diun mbak. Dah. Sudah. Ajong kok senemi, senemi bojomu. Aku kan duwe bojo mbak iki terus terang iki. Di bojo, emang bagus semua. Nah, aku serang dulu lagi, wes piye lagi, umpama sampean piye, umpama tak parah ini Madiun, tak celik. Gini, mbak, sampean, sampean di situ musim gugur apa semi? Di sini musim pegat ya, mas. Mungkin tenanan lho, musim gugur apa musim semi? Musim panas. Panas berarti gugur, berarti gugur. Tapi ya dong-dong ya musim semi. Lah iki posisine saiki iki gugur apa semi? Genahe tak tilikane engko. Iki enggak hujan, enggak hujan kok. Oh berarti ya tukul lah wisan ora dikerik guys tak kira ya musim gugur kan gundul-gundul kae resik. Ora iku teko apa? Iku teko musim apa teko apa? Musim empel gundul wingke lho, Mbak. Empel gundul munan iki mbok mbok resiki apa mbok gundul apa kirane nek tukul-tukul ngono padahal piye? Tukul tapi sitik. Kau weri no yo, beh. Sampean udah ditindak ta, Mbak? Enggak. Lagi arek-arek nek sing ngomong ditindak delok udelmu. Ora. Eh, mah, lawar. Tindian we. Oga, aku gak enek tindak, aku lo gondel gak gawe. Eh, aku torpedo ku iki kudu ngentep ae iki OTW Madiun. Gas, OTW Madiun piye iki? Iki genah. Gas OTW Madiun piye? Nah, OTW komeno iki genah harta iki jan mantap iki.